mestine Gusti Allah ora salah nulis skenario. Lakon-lakon kang padha playon angoyak samubarang wektu. Aduh. Wes mestine Gusti Allah ora salah nulis skenario. Lakon-lakon kang padha ngadeg anyangga abote urip nang donya. Rinding. Wes mestine Gusti Allah ora salah nulis skenario. Lakon-lakon kang padha ngundung ngiteri jagat golek upah. Wes mestine Gusti Allah ora salah nulis skenario. Lakon-lakon kang padha nyandung nyuwun panduming tanpa jiwa nganti tumekane titi wanci. Lakon-lakon padha donya layon